tentang balung sugih atau balungan gajah atau balungan sugih, balungan rojo. Nah, sing dimaksud balungan sugih dalam hal ini ada pancen uang sing dadi yen awakmu ora mlebu ning kategori iki, mbok menawa semesta pancen nyangoni awakmu dengan balungan sugih, tapi dengan dadi akeh banget ya. Sing pertama lanang apa wedok sing balungan sugih kuwi ciri pertama sing paling ketok kuwi kundup mlathi ning kene. Kaya sing wis tak aturke mbiyen, duwe rambut kuncung niki ning kene ya. Lancip nih. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Gimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih. Aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Ketemu maneh karo aku, tak lanjut ke setelah sekian lama aku vakum ya. Aku vakum mergo aku nggarap gawean sing gede banget. Saiki wis lodang. Tak lanjut ke meneh tentang balung sugih atau balungan gajah atau balungan sugih, balungan rojo. Nah, sing dimaksud balungan sugih dalam hal ini ada pancen uang sing ditakdirke karo semesta, digariske karo semesta, entah itu di awal, di tengah ataupun di akhir, endingnya adalah kecukupan dan turah-turah. Nah, saiki apa to ciri-ciri fisik sing biasane diduweni wong sing balung sugih kuwi mau? Ya, sadurunge aku tak disclaimer dhisik. Mergo iki yo mung sekedar tambahan serpan wae. Bukan satu-satunya patokan baku. Dadi yen awakmu ora mlebu ning kategori iki, mbok menawa semesta pancen nyangoni awakmu dengan balungan sugih, tapi dengan dalan yang berbeda. Jadi tidak semata-mata apa sing tak sebut iki tok, isih akeh sing mungkin aku kelalen, sing mungkin aku silaf ora nyebut. Jadi akeh banget ya. Sing pertama lanang apa wedok sing balungan sugih kuwi ciri pertama sing paling ketok kuwi kundup mlathi ning kene. Kaya sing wis tak aturke mbiyen, duwe rambut kuncung niki ning kene ya. Lancip niki kuwi kundup mlathi. Wis 98% tekan 99% kuwi bakat dadi wong sugih. Yen ora sugih pun dadi wong bejo sing umume uripe sarwa cukup penak lan turah. Sing kedua, kuwi duwe irung Prambon. Irung Prambon kuwi irung sing gedhe, irung sing daging, irung sing bener-bener bentuke iki gedhe. Nah, irung kuwi jenenge grana ngaurip. Irung sing menjadi tahtanya harta. Dadi deloken wong sugih-sugih sing irunge iki pesek tapi gedhe, apik irung gedhe. Nah, kuwi jenenge grana sing duwe tahta, sing duwe bondo. Nah, kuwi ciri keloro. Ciri ketelu, wong sing balung sugih ki mau biasane terpancar pada putih mata. Mripate ki bening, resik dan asli bening. Tatapannya, auranya asli bening. Nah, ciri berikutnya, kuwi ning pergelangan tangan kini, kuwi ana rantai emas. Biasane ana nek ngene iki yo, nek ngene iki to, ini ana garis. Minimal duwe garis ki telu, kene telu. Nah, kene garis to, kuwi telu. Berikutnya meneh, kudu duwe andeng-andeng neng pulung ati. Andeng-andeng neng pulung ati. Dadi di apa ya, apa to istilah iki jenenge, pokoke nggon dodo tengah-tengah, pokoknya ingin cedak jantung kayak ono andeng-andeng seputar gini. Nah, ini ono andeng-andeng neng kene. Nah, kui ciri-ciri berikutnya, kui duwe kuping iki ora patek gede, tapi ora cilik, ora kandel, ora tipis. Kuping iki kuping apik, ya. Kui kuping ratu, kui kuping sing
nek duneke kandel ya ora, duneke gede banget ya ora, duneke keciliken ya ora. Kupingnya sangat ideal dan apik disawang. Kuwi ciri-ciri wong sing duwe ciri khas balung sugih sing uripe bakal turah-turah. Sing berikutnya, wong duwe toh atau duwe andeng-andeng kuwi ana ning epek-epek tangan. Nah, ning kene, kuwi ana andeng-andenge. Kuwi wong sing ditakdirke golek rezeki gampang banget. Wis kuwi salah satu ciri-cirine. Nek ana ciri liyane yo akeh banget sing ora tak sebutke ning kene. Terus ana meneh wong sing wetone kuwi klebu balung sugih. Nah, sing iki ra iso dijaluk, sing iki pancen wis gawan bayi paringane sing gawe urip, paringane semesta. Sing pertama, setu paing. Sing kedua, setu wage. Sing ketiga, Jumat Pon. Sing kepapat, Kemis Legi. Sing kepapat, Senen Paing. Sing kelima, Minggu Kliwon. Sing ke pitu ya, mau 5 apa 6. Selanjutnya Selasa Legi, sing terakhir Senen Wage. Kuwi uwong-uwong sing diparingi wadah ki gede banget. Entah di awal, di tengah-tengah atau di ending, biasane dadi wong sing turah-turah. Nah, yen ciri-ciri fisik itu tidak ada padamu, sopo ngerti ono ciri tertentu, ciri-ciri sing cetok duweni sing rata sebutke, sing ternyata kuwi diparingi bakat dadi wong sugih. Semono uga ciri-ciri weton kuwi mau. Mbok menawa akeh weton sing rata sebutke iki mau, sing klebu tetep dadi wong sugih. Ora apa-apa, iki mung sekedar pengetahuan saja. Boleh dipercaya, boleh di-skip. Sing penting, sing jenenge wong sugih kuwi mau wis ditaker saka sing ning dhuwur. Tanpa menghilangkan semangatmu nyambut gawe, semangatmu golek duit, semangatmu golek pangupa jiwa. Kabeh wis ana wadahi dhewe-dhewe. Ana sing diparingi sithik, ana sing diparingi sak pincuk, ana sing diparingi sak ciduk, ana sing diparingi sak blawong, ana sing diparingi sak kolah, ana meneh sing diparingi separo segara. Wis ditampa kanthi ikhlas. Sakjane kuwi ketika kowe awakmu lomo iso berbagi, iso nulung sak padha-padha, iso nyah-nyoh karo wong sinaosa penghasilanmu sithik, sinaosa bondomu sithik, kuwi sing sebut balung sugih sejati. Wong sing ora pelit, entengan tangan, nyah-nyoh calcul anggone tetulung. Wis ngono ya. Rahayu. Bye. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!